Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, suka nginjeng anak-anak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun. Suka nginjeng anak-anak. Enjing. Penginjang. Nginjeng nggih. Danten sami sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, saderengipun dipun wiwiti, sumangga pepanggihan ing dinten menika kita bikak kanthi ndonga sesarengan nggih. Pak Guru pandu saking mriki, ndonga kawiwitan. Nggih. Sampun, matur nuwun. Ingkang salajengipun para siswa supaya bisa dikathekake ing dinten menika Pak Guru badhe ngandharake materi pembelajaran basa Jawi gegayutan kalian Serat Padhatama bukuipun Pupuh Pocong mekaten. Menika para siswa, Serat Padhatama Pupuh Pocong. Serat Padhatama yaiku salah sawijining serat Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Srimangkunegara kaping sekawan. Banjur Serat Padhatama ngandhut piwulang luhur kanggo bangun budi pekerti. Serat Padhatama nduweni isi piwulang babagan budi pekerti utawa tumindak utama. Lajeng Serat Padhatama asale saka basa Sanskerta. Padhatama miturut Kamus Kawi Indonesia karangan L. Marugi Wasito. Saka tembung wedha kang tegese ngelmu pangerten lan tembung utama kang tegese becik. Nah, banjur miturut Era Tanuja tegese tembung wedhatama yaiku pepathokaning putra. Dideleng saka tembung wedha tegese pepakem, pathokan lan tama utawa utama kang duwe teges anak. Nggih, pepathing putra tegese pathokan utawa pedoman kanggo putra lan putrine. Banjur tembang macapat kang kalebu ing Serat Padhatama wonten gangsal. Kang sepisan yaiku tembang pangkur, kaping 2 sinom, kaping 3 pocong nggih ingkang badhe dipun sinau ing pepanggihan dinten menika. Lajeng kaping sekawan tembang gambuh, pungkasan wonten kinanti. Kira-kira para siswa ngerti tegese pocong napa mboten? Dereng. Dereng. Boten. Nah, lajeng nggih, pangaratane tembang macapat. Tembang macapat yaiku tembang tradisional sing duweni paugeran, yaiku guru lagu, guru wilangan lan guru patra. Menawa sing ngarani utawa mastani tembang kang diwaca papat-papat. Nah, banjur kang diwaca menika guru utawa wandane utawa suku katane mekaten. Lajeng paugeraning macapat menika wau guru patra yaiku cacahe lare utawa baris saben sapada, kaping 2 guru wilangan yaiku cacahe wanda utawa suku kata saben sagotra. Nomor 3 guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Nah, lajeng menika pangarataning tembang pocong, tembang macapat kang ngelingake marang pepati. Pocong cedhak karo tembung pocong kaya pralambang mori kanggo bungkus layon. Pocong dienggo tembang kang bisa ngelingake marang manungsa yen urip ing donya ana pungkasane. Nanging pocong uga duwe teges liya, wanda cung nggih, uga marai gawe rasa seger kang ngelingake marang perkara kang lucu kaya dene isih jaman dikuncung utawa jaman awake dhewe isih cilik. Tembang iki asring dienggo tembang-tembang kang uga lucu kayata parikan utawa bedhekan. Namula tembang pocong kejaba nggambarake layon di pocong uga nduweni watak sak penake dhewe utawa kendhu. Lanjut, paugeran tembang pocong. Kang sepisan ya menika guru gatra cacahe wonten sekawan, kaping 2 guru wilangan. Gatra kang sepisan 12, gatra nomor 2 6, gatra nomor 3 8 lan gatra kang pungkasan uga 12. Lajeng guru lagunipun gatra kang sepisan yaiku U, gatra nomor 2A, gatra nomor 3I lan pungkasan A. Lajeng watake tembang pocong kados dene wonten nginggil kala wau, kejaba sak penake dhewe utawa kendhu uga nduweni watak susah, sedih lan seneng. Susah wonten mriki amarga tilar donya. Sedih uga wonten mriki merga
Sadangunipun gesang wonten ing alam donya nggadahi watak kang ala, dadi menawi sampun dumugi alam kubur wontene namung sedih. Nah, mosok wangsulipun seneng nggih. Wonten sedih lan seneng. Seneng wonten mriki tegesipun sadangunipun gesang wonten ing alam donya menungso punika kathah tumindak ingkang sae, Gusti kemawon mangke wonten ing alam kubur sami remen mekaten. Lajeng tuladhanipun tembang pocung niku ngelmu iku kalakone kanthi laku. Nika wonten 12 guru wilangan, 12 wondo. Saged diitung nggih mangke nggih. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Nggih, wondone wonten 12 lajeng guru kotrone u. Kotra nomor kalih lekase lawan kas menika wonten 6 wandhanipun. Kotra nomor 3 tegese kasihan rosani pungkasan setya budya pangekese tur angkara. Ngoten nggih. Dumugi mriki kinten-kinten wonten pitakenan menapa mboten? Boten, Pak. Mboten. Nggih. Sing semangat nggih kok ketoke Nggih. do loyo do kendhu ngono nggih. Menawi mboten wonten pitakenan para siswa, sapunika wonten pakaryan nggih. Pakaryan iki supaya bisa diwangsuli kanggo ngukur sepira pangertenmu babagan tembang maca pat, para siswa dijaluk mangsuli pitakon iki. Kang sepisan jlentrehno pangertenmu babagan serat Wedhatama. Nomor 2, apa gunane serat Wedhatama mau? Nomor 3, kepriye carane ngrembakake tembang maca pat para siswa? Kaping sekawan jlentrehno penemumu gegayutan tembang maca pat karo uripe manungsa pungkasan tuduhna penemumu ngenani tembang pocung. Katen nggih, niku pakaryan. Nggih. Kang sepisan nggih kaping kalih sawise nggarap gladen kang cumawis, gladen ing dhuwur mau ing pakaryan nomor 2 kanggo nambahi pangerten tembang pocung mula saiki pente mandiri. Para siswa kedhawuhan gawe tembang pocung migunakake basa padinanmu. Kinten-kinten saged napa mboten? Nggih. Nah, banjur para siswa pakaryan sakabeh niku wau nggih setunggal kalih-kalih mangke bisa dikirim utawa gempalake lumantar grup WA. Mekaten nggih? Bayu kok leyeh-leyeh ki ngapa yo? Pun mengertos apa dereng? Kok menawi mboten wonten pitakenan nggih, semonggo kita tutup Nggih. kegiatan ing dinten menika kanthi donga sesarengan. Donga kawiwitan. Sampun, alhamdulillah nggih. Panggihan dinten punika sampun kalampahan. Nggih, Pak Guru cekapi akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.